Walah ya. Wis Aspeda. yamene. Orang ana wong mampir mek kliwat tok kliweran tok. Nang ndi iki? Kok padha gak ada duit ya? Padahal lo dino Minggu. Wayahe panen duit. Lah kok ndelalah sepi temen warung iki. Terus tak anteni wis dilengkas sing sabar nggih. Yo, Mas. Yo, Nggih, Mas. iki genap ora iki? Ana pipa rong dem, Mbak. Lho. Ya apa sampean iki? Loh. Tuku apa sih sampean iki? Pipa, aku butuh pipa rong dem. Banyune ndek kono bocor. Diwasi Mas, diwasi. Iki wasno. Dodol apa to aman iki? Kok isone golek pipa iku lho, karepmu ya apa sih? Masa pipa rong dem merane. Yuyu. Sik ta lah. Mikir iku gawe iki lho, utek maju nek dengkul. Terus apa ya? Bakso iku yo ana wong dodol bakso iku ana pipa. Kae nyogrok irunge Riko ah. Lengkap. Apa sih yo arek iki yo? Lah mangan golek pipa rong dem ngote ta. Matane ora deleng. Oh iki lho. Pak opo iki, Kang? Woson. Bakso. Warek Lah janane wis ketok ono. Ya lek kok ono, Goreng, Kang. ono pentol. Lekoke ono. Wong ndi sih Kang sampean Kang? Halaman kono lho. Kowe ora tau sekolah arek iki. Iya, paling ngene gak sekolah. Ngisru niat ngisru paling. Ora kok golek nang alas kok Kang. Lowong. Iku yo aku yo. Kok cek enak nganu yo. Nggih. Reksona yo kecedet yo ngene. Reksana matane ngono. Pas iki lho, iki pisan matane sampe dandakno kene pisan. Kok isone? Ora ngono bek sampean nyimpen-nyimpen kene koyo anu ya tuku gede lengkap ini. Ya masih lengkap Reksona mau gawe ngobati boyokmu iki ketara uteke iki pisan. Iku sing tak butuhne yo saiki. Reksona. Ra ono berarti. Reksona nggo kelek, kudu nggo bokong, kudu nggo pakean. Ra ono berarti yo. Ya ra ono. Wis ngono ae patek. Asen mangket isu. Tutus suwet. Heeh. Yo. Mas. Ono makan las. Ya apa pakan las iku sing ya apa, Mas? Sing gawe ngelas iki lho, lek ono gaji usia apa kowe? Ya apa wong iki? Ceta. Iki ana wong telu kok gendeng kabeh yo. Kok teke yo padha geser dewas, Mas. Bakso iki lek arek ketok matane dewas. Dodolan bakso ta iki? Isane. Oh. Sing graji wesi. Lek koyo ono bae lengkap ngono. Lengkap ya diwasno. Aku iki toko bangunan tak apotik. Wis seru bakul bakso kok Wong takon ngono muring-muring. Ya jelas lho. Ket mau kok ono. Lek koyo ono aku tak tuku ngono lho. Tuku kan minggat kesan kana. Oh, enggak jelas wong itu kon ngamuk.